Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Siva Putri Munfarid saking prodi PGSD Akalih semester sekawan. Kula badhe ngumpulake tugas percakapan mata kuliah pendidikan bahasa daerah. A few moments later. Assalamualaikum Adel. Salam Del, kamu ngerjakan tugas strategi pembelajaran? Aku durung kabeh sih. Kowe wis? Aku durung. Kowe suruh referensi durung ning artikel-artikel online. Aku wis ngolet-ngolet. Cuman akeh nemen, dadine nyongkeder kon goleti sing endi, nggo digadikna referensi nang makalah. Lah iki dosane piye njaluke ana contohe ketingan? Ya berarti ngoleti contohnya disit. Jadi digoleti disit contoh penelitian ana sing relevan apa ora, engko dikutip dijanjina nang daftar pustaka kutipane. Tuh angel ya. Dosane njaluke ana contohe kedhi yen arep materi tok mah gampang. Ya berarti dhewe kudu ngoleti contoh karo referensine sing akeh edet, engko tinggal dipilih endi sing cocok, engko dilepokna nang makalahe. Ya wis nek kaya kowe aku arep golek referensi sing luwih akeh ben ora keder. Ya wis, engko tong kon wis ngoleti wis oleh akeh, engko ngerjakna bareng ya, garap bareng. Ya, Ya wis, engko tong misalkan wis dewek garap ngesuk ngerjak kelompok nang perpustakaan kampus. ya wis apik kan kaya kowe. Oh, aku golek referensi iki ben kok tinggal nempel-nempel lah kan gadine aku wis golek referensi sing omah gadine ora buang-buang waktu arep kerja kelompoke. Oke, berarti digoleti disit ya. Engko ketemu maning dong kan lanjutna garap pakai makalah strategi pembelajaran. Ya wis kon goleti disit, engko terus kon ngabari aku ben engko aku maring mepon mangkate bareng. Ya wis kok aku ngabari maneh nek aku soal referensi. Ya wis Del, makasih nyetak balik di